Lah lu ora wani. Berarti tau bisa tekan kono kae. Perkawinnya tak tahu Mas. Sang dino. Setahun nah. Mosok tau. Sang. Nek kira betah nang ngono. Kalau betah, kan rame ora betah. Iya, maksudnya ketemu orang itu orang. Sono pernah. Sapan. Ki malah kepenak nang kono. Iya. Ngono ji. Kita uri nak ngene. Cara iki dadi program budak yang sekolah beta gila-gila. Iki lho kendi ora apa kowe. Kendi. Omah iki lho karo sampe cepuk arek gedeng. Aku sak borong cokor bener jeneng tak iku tuwa di kirim HP cokelatnya foto diutung apa ora dipanting Ora alah kok gue nek rokok. Kayak main lu sepatu goreng. Ben lah, aku ora anu lah. Aku